Wa minal dhakhair, saking simpenan-simpenan, an-nafisa kang indah, kang bagus indah, nafisa tenu indah. Li izalatil hasad kang ngilangno muring utawa mangkel, cek gak mangkel. Nek wonge sik mangkel sampean cek gak dimangkeli. Taktub nuli sosiro ma ing barang yakti kang teko apa ma fi warokote dalam kertas. Watu aliko lan ngalungno sira ha ing waraka. Ngalungno alal maksud ing atase wong kang den hasuti wong sing dimangkeli. Cek gak dimangkeli. Fa inau ya bro'u. Saatuan maksud ya bro'u bakal dadi waras apa maksudnya. Kabeh mau bi idznillah taala. Apa ta semai mau wahada utai ikilah ma iku hada hada jaiki mai. Bismillahirrahmanirrahim farji'il basara hal taro min futur sekau saya dimaknani Qur'an ini ya sumarji'il basara karrotaini yang qalibilaikal basara hosia wa wahasir Daishin, Daishin, Ronishin, Ronishin kumat mana ya? Danishin, Danishin, Koyimuten, Koyimuten, Yasmula, Yashusin, Yashusin, Maisusin, Maisusin, Tonishin, Tonishin, Yahin, Yahin. Ana ono hae ono ahin ahin akhriju ngetokno sira kapal aina ing gangguan-gangguan main gangguan sebab moto jarane santet liwat moto wan nadruh padha aine nadruh bab ningali sampe diwasi sampe iso ngetokno aura-aura langsung natap sampe dadi penyakit min hamili kita bisa ngkang gua tulisan ingsun hadha ikilah kitab bihaqi toy husin klan haqi asmanel toy husin toy husin bat yusin bat yusin barhiha barhima barhiha barhima yasmuho samuho haylin Yasilin, Yasilin, Mashila, Mashila, Tashila, Tashila, Kasilin, Hua, Enzilu alal jan alal janati, Meduno sira kabeh ing atase swarga, Wariru minda, Wazilu ngeduno sira kabeh minda sanga jannah. Al-auja ing piro-piro penyakit-penyakit wal aryah lan piro-piro rih-rih angin-angin ole turun teko ta tamune al-ana khaffafallahu saiki ngentengno sapa Allah anku marang sira kabeh innama al-usri yusra sak temen santane kangelan apa gampang Ya muyasir Gusti Allah kang gampang no yasir mungkin gampang no jenengan la ilaha illa wal hayyul qayyum la ta'khudhu sinatu wala naum lahu ma fis samawati wa fil ard man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi idznih ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai' min ilmi illa bima syaa wasi'a kursiyyu samawati wal ard wa la ya'udhu hifdhuhuma wa wal aliyyul azim wis maknane dhewe ayat kursi sapal sampean Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah alladzi la yadurru ka orang bahaya ni ma'asmi satane asmane Allah wa syai'un suwiji-wiji fil ardi kana ing bumi wala fi sama ora ing dalam langit wa wa ta Allah ku asami'ul alim midanget ya miyarso alin alin ahin ahin telu lho hu yahin yahin akyasin akyasin lah totilin namuhin samahin
al-ali kang luhur ala barohin asma husnamane bihakil ismi demi hake asmane Allah alladhi awalu kang utai kawitane as ismu iku alin sadaya bahasa Syria ya wabi alfi alwi demi sak juta la haula wala quwata illa billahil alil azim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Lentek ya, gak kerasa ya. Sak munake entek kurang saidik kan wa manutai sapan wa kataba nulis man hadil bet ini kelab bet wa nulis bet duur ya dudu iki lho fi warqatin dalam kertas wa man doa nyeleh man fiha in dalam warqah di dalam kertas yang mau haswata lubanin ada haswata lubanin zakarin menyanara pun bila aja gampangannya haswata negeri kira sak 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 peringkile haswata menyan wasam ahayatan pitu piro piro wahab ahabatin lan pitu piro piro wiji wiji kasbaroh gitu gak ono jauh wiji kasbaro ya, jero pian wiji sawi ta wiji apa iku. Nek kene sing ganti biasane kedhele gawe iku. Nek kedhele-kedhele gak ono, kacang ijo gak ono, jagung. Kahamilaten kang sempurna. Wa bakhara lan ngopongi mana ing. Ngopongi warokoh. Man ing wong bi kae kalon mahu mata loro panas wong sing kena loro panas samun obong no ngisori bagaimana zalat mongko ilang apa huma andu sangka man ilang saknali kemur adem kena corona kabe mau bi iznillahi ta'ala sebab izini Allah ta'ala ini dipraktek no cara no kancane loro mosok ga iso iso sawangane ini kalon Allah wis cintani tamu sawangane kok durung teko. Faya hai wabillahi taufiq wal hidayah wa ridwan inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.